Hadirin yang berbahagia, untuk menginjak acara selanjutnya, kita menampilkan dari atraksi Sendatari yang dibawakan oleh empat seniwati kami. Dari panggung mengucapkan selamat malam dan selamat berhibur. Thank you.
Aromanis, aromanis, aromanis.
Sebelumnya dari acara Campur Sari akan dipandu oleh yang punya Radio Dharma Wijaya, Mbah Tawar. Monggo Mbah. Sing tuwek tak unggah nih si. Ojo mandang tuwek mandang mutu nih, alon-alon tak pekso aja nih ya. Yes, satu dia. Kula tak nembang didik mawon nggih. Saman damel akan mudo rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La kaula wala quwata illa billah. Amaba. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Arif Apandi. Badhe minggah kaping 3. Amin. Dalem namung maringi pangestu kemawon. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Bapak Arif Apandi, dalas sedaya perangkatipun Bapak RT RW tokoh masyarakat, ugi ingkang kalau hormati Bapak Muspika, Bapak Limas, Bapil Kamtimas, Bapak Babinsa ingkang tansah kalau tresnani, ing mriki kula mangke boten saged matur kathah jalaran apa kala wau dibeso kali cak wewe. Kesehatan kula niki kirang pit mekaten nggih. Lah niki acarane niki mangke Campur Sari. Inggih kula singkat mawon mboten perlu ngomong kata-kata, jalaran acarane padhet. Kula nyuwun kursine. Mas Wewe, nyuwun kursine Mas Wewe. Inggih. Nggih. Masih bersama Ludruk Warna Kusuma yang dipimpin oleh Bapak Poniran. Muga-muga mawon sak bibaripun acara niki laris-laris mekaten nggih.
Nggih, napa malih Bapak perangkat desaipun saha staf-stafipun nggih mugia saged manunggal raos sing dipimpin kalih Bapak pimpinanipun. Nggih, bangunane tansaya lancar mekaten nggih. Nggih, langsung kemawon campur sari masih bersama Ludruk Warna Kusuma. Monggo, Pak. Asik. Kula sajane nggih rada kagum rada ndredeg ngene iki. Tapi kula betah-betahaken. Yes. Se. Tepungaken, Mbak, paring asma sinten? Mbak Rosa mijil saking Surabaya Wadoh Warna Kusuma jenengan bengi iki kula saged kagum. Engkang kok kalihipun paring asma sinten, Mbak? Mbak Vita. Niki Mbak Win nggih niki. Nggih, sampun dangu antawisipun. Nggih, dumateng bapak-bapak mangke nggih. Sing badhe nyawer niki kula badhe semawon kalih mawon sing nderek joget nggih. Kalih mawon kersane sekeca dipun pirang dipun pirsani kalih sedaya kang sampun rawuh. Nggih. Niki kala wau wonten pertama nggih niki monggo. Napa? Tondomoto. Tondomoto masih bersama Ludruk Warna Kusuma. Tondomoto dari Bapak Apandi. Asik. Hey. Monggo, Pak. Ah, asik. Ah, asik. Bapak-bapak aja. Ye. Senantian seorang
podo moto martanda ke hatiku tresno najan nate gawe cuwo neng nyatane kok katone moto gak simpen Upu kasmoro engge monggo yes ye asik asem nggih onjeh Gus Lurah Barjo onjeh Kembang Kopi awas ayo digoyang ngono sing semangat bubar nyambut gawe
sekur waras kayakku. Ayo goyang ade, heeh. Wis marai panas. He he om. Bapak kepala desa mbok pilih nderek joget iki monggo. Nggih, kersane tambah semangat napa Bapak Wusri kaipun? Monggo, kersane tambah semangat. Nggih. Kagem Bapak Limasipun monggo. Nggih. Dua lagu lagi nggih, monggo. Napa? Sri Wening. Monggo Pak Pat. Suwe gak nate ketemu ya. Yang terhormat Ludruk Warna Kusuma di tempat kami minta lagu campur sari satu pepeling dua kangen bojo. Lagu ini kami kirimkan satu Bapak Tomo Mar Harmoko, dua Bapak Karsono, tiga Bapak Suwandi,
harap dilayani. Madong patang harap. Ye mangke dipun layani teng lawak mawon nggih. Pupus klapa padha jeju ketan. Asik. Wei. Terakhir asik-asik warna Kusuma Joy. Sopo sing ora ketan. Ayo goyangane, goyangane, ayo ngono. Heeh. Cek diwarna bapak-bapak. Tursun kanthi partisipasinipun nggih. Thank you.
ing pangkur suro boyo kakung putri sepuh lan amu kulaturi pinara engkang sekejo hamong gomir sani pagelaran kulo kusuma pinaringan hanomo warna kusuma ludruk Jawa Timur Bapak Poniran pimpinan kita pimpinan kita Michel Caken Jawa jaman kemajuan jaman teknologi akeh tantangan era globalisasi soka sebatan kita sing penting ayo kuat seniman ayo ningkat no seni tari lan kitungan Jawa Timur
Lingga. Thank you.
semono nek sejarah kutha Suro Surabaya cak poniti diarani kutha pahlawan taun 85 Kyai Ajang Perang. Cak Budi tenange Cak Budi. Tak gawekno sih. Budiman wiwit pian mulo rong puluh taun lawase atus udan atus kringen kepanasan pangan ana dalem Pak Poniran diwek kutho Jombang Rino wengi pikiranku uang mikir no Pak Ran dolek duit tak gawe nempur kelingan marang bojo sing tanti-anti lepak ran sajroning atiku rasa tresno ora bisa ilang sajroning dodo cak Budiman monggo minggah Sasana Pagelaran iki Cak Budiman sing nguasai darah kawasan Diwek Cokir Jombang nah wengis apa nih di panjae sampe tempel sak klutik nes ayo Cak Pon klotak iso jalan wengis thank you.
Kusuma, Bapak Poniran, monggo minggah wonten sasana pagelaran. Bapak-bapak Poniran, monggo mriki jaipongan kripik gedhang kondo. Ketua geser.
celoka purontol pat nyoba ngapo Nek